Entok. Ojo. Napik tenan. Hati-hati lek mung gawa iki lho, Kak. Ojo nganti kuwalik. Lah pira? Lah nek kuwalik rene ku nek dijilat. Ya ora. Apik niken. Lah kan menyesuaikan umur. Apa? DK kan gawe cilik. Heeh. Oh, DK. Terus Kak, genano iki, Kak. Kenane, Kak. Mbok Dek. Tak kandhanono kowe. Tak kandhanono. Awakmu iki bocah. Kowe isih bocah celuk Dik kok nesu ngopo, Kak? Ya bener, kowe kok ngelokke aku Dik ku lho. Lho, aja maju-maju kowe. Lho ben ketok. Kok sik, Mbak Niken. Sampeyan nek nyeluki Dik iki apa sing menyebabkan nyeluk Dik? Ayo. Apa sing nyebabne kowe sakit jiwa apa? Kok sakit jiwa? Sing menyebabke kowe nyeluk aku Dik ki apa? Ha sak ngisorku lho. Oh, ngono. Kowe bener. Kira-kira aku no kelas piro? Wajahe baby face kados Wajah kira-kira. Wajah ngono pipis. Baby ki apa? Baby ki bayi. Lah fish ki iwak, rumah samu iki bayi iwak cethul ngono. Baby face. Baby itu Wajah iki kekanak-kanakan lho. Fish itu baby face. baby fish. Anggo ngono, ora fish. Face. Nah, ngono. Lah face kan wajah. Yo. Baby kan bayi. Bayi. Lah dadi wajah bayi. Bayi rupamu iki. Kok iso? Kok sak nesu iki lho. Kok nesu lho? Wong kene anak
Diwasa lho. Ken, Dalam. gelut kira-kira kae kelas pira wis? Kelas kalih SD. Kira kelas piro? Kelas loro SD. Oh, kelas loro SD terunyan nek wong tuwek lho delok lho. Ngawur kuwi lho anu yu. Lek aku ngomong ki aja ngotot-ngotot, engko lek ampase metu lho. Kowe kira ngise. Salah kowe ki iso ngira aku kelas loro iki lho. Lah Kelas piye? piro? Aku iki lagi daftar PAUD. Aja rame ae. Aja. Iki sing Ngene kelancangan. lho, Mbak Nggih. Niken. Nggih. Dadi wong ki ora iso disawang saka casinge saka blegere. Nah. Nggih to. Arepoke kuwi ya sindenku ya to. Arep kaya tugelan debok. Ning kuwi Nun sewu lho Kang Petro. Piye, piye? Kok tugelan debok portal. oh iya. Arep sinden kaya portal. Hah? Ya ta. Kok ya diomong. Kok portal to Pak Dalang? Piye? Son gantung. Oh iya. Sing Hei. Ngono kuwi dhek wis mahasiswa. Oh. Alhamdulillah. Wis lulus S1 sarjana seni. Oh, Durjono. Sarjana kok Durjono. Durjono ki penjahat. Durjono. Sarjana Ngerti kok ora? Durjono. Rungokno. Dursasana. Rungokno. Oh nggih nggih ngapunten. Nah, Sendika kowe kudu salaman karo aku. Nggih sendika bawuk ya. Sendika dawuh. Sendika dawuh. Iki rung dadi omongane wis aku tramleter ya. Masalah. Kowe ngomong apa? Sendika dawuh. Nah ngono emang cucur bawuk mang lho. Aja diperjelas kok. Kuwi gendeng, kuwi Masa jeneng malah- gendeng. Kuwi gendeng ora saru nek ora tanpa cucur iki mau Mas saru. Kok umpleng. Wis. Wis jangan-jangan. Aja omong kuwi. Marai celenge pengen. Kowe tak omongi. Kowe mau ora ngamati to. Piye ngapa? Celenge lanang. Kok iso? Lah kok kowe. Wis dolen deh. Kaya ora dibahas deh. Kan tak omong ngono. Iki mau sadurunge mok tumpahi wernane ora ngene lho. Kok edan. Kaki kotlok. Mas sing Ayo muni. nggih. Mboten. Ayo. Oh ngene. Iki lanang ki wedok. Iki apa do wae. Lanang wedok sing mbok tumpahi dhewe lak duwe iki. Sing tak tumpaki mau lanang. Ken, Mbak Niken. Nggih. Aku arep njaluk tulung jenengan nembang lagu sampean sing lagi viral saiki. Lah. Mangku Pura. Oh. Wah, cocok. Oh, ngerti ora? Kowe nembang purel apa? Mangku purel. Mangku rupa. Ngene lho kuwi judule Mangku Pura. Nggih. Ning kuwi ngelingke karo sapa wae, karo Nggih. bendang eling karo keluargane. Rak ngono to Mbak Niken. Nggih, Oh leres. iki yo diaturke sik. Iki Lah, niku soalnya ana sing cocok. ngunduti. Ha. Lah, Anak pas. Pas Mangku Purel to, karaoke-ne ning ngarep. Oh, karaoke ngarep lho Vista. Sik to, kowe iki sinden apa kulinerono kok siapa? Dia kan sensus. Lho ketok. Oh, kowe kuliner ning kono. Ora, yo Sewengi. ning ngarepe kono ki nek bakal sego goreng biasane. Oh, bakal sego goreng. Yo diaturke yo Oke. lagune. Maka kaya ngapa? Ya cah digarep sing pendek kae. Ayo Kak, kowe ngancani jogeti ngono Kak. Nggih. Ya. Ambek nyanyi bareng no. Apa? Nyanyi ki no. Iki no lagune apa no? Mangku Purel no. Jeneng kono Eka ora no. Bahasane. Ayo no pukul no. Logat beda. Kowe Kowe, iki kowe, wis kowe. cah cilik, pawakanmu kaya songgrek. Ora apa-apa ning ngene iki malah dikualik lah dhewe iki. Sampean kaya cah SMP, Ya. aku kaya bude-bude. Ora Ayo, ayo. Ora masalah. seger ngono wae. Padahal lah sowan nang. Yo, Ayo pukul Mas Nanda. Ah, yo. Asik loh Mas. Apa iya? Hah teman. Ya.
cukup siji cakalane botol polahe kaya wong tolol depanmu ayaya enak lah Mas Nandia Kendang kiblat. Alele lalale. ndang baliyane ngomah bojomu wis ngenteni ora apa-apa ora bakal diseneni penting kowe jujur janji ra baleni ketang mapan turu sesuk-esuk senam pagi aku wis nate kondo awakmu aja terusan begitu sumpah janji karo atimu siji loro telu mangkot perang ning karaokean deme pupu sampai munggah ning Semeru mangkot perang tutup mangkamian luwih penting mikir masa depanmu mangkot perang ning karaokean deme pupu sampai munggah ning Semeru mangkot perang tutup mangkamian luwih penting mikir masa depanmu luwih penting mikir anak bojomu Matur nuwun. waduh Nggih. Oh, enak. Ini. Kadang-kadang niku wayeng judul ki aja disepelekno sik. nggih Nggih. Contoh Mangku Pura. Ketoke ra judule piye ning Nggih. isine. Leres. Isine apik. Mendung Enak. wedokan. Nah, kuwi judule lek ning isine lagu. Nah. Nah, Dadi kabeh kuwi sing didelok isi. Terus isine Aja mung nyawang judule, Bener. nanging Nah. deloken jerone. Mister Mendem. Nah. Kuwi ketoke judule ra piye ning medeni. isine. Sing penting isine. apik. Tali kotang. Lho, judule. Ya kali kotang, tapi sing penting kan isine. Isine mening. Wis padha wae. Kalau embreh kok. Mas Joko, Mas Nggih. Entem. Nggih. Mbok menawi lho, Nggih. wonten danganing penggalih nyuwun berkah Pak Kapolres ora ketang. Wah, Ya. ya. Monggo Bapak Kapolres Pak Suryono nggih. nggih nggih. Nggih. Monggo Bapak. Monggo, Bapak. Monggo. Aturan. Kersa? Kersa. Oh, nggih. Tope wong laken kowe omongan. Iku plonton napa Mbak Yuba Ayo. ampun kelama sampai ampun kuciwa kula rodong ngarang ditinggal lunga awan lunga plonton teng pasar paing. ngaweng-ngaweng Plonton tuku rapati penting. ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting kesumalang nyapeng rati jamin komplit Wah, kemundeng kula. Kudu sing dalu, Bapak. Kulit sing enjing, Mas. Kudu Ampun sing enjing. nggih siap. Wah, jan wis saya ayem, Mas.
Mas Lendem. Nggih, ayeme. Ayem nih. Lah nggih no, mesti genah tentrem kahanane. Lah nggih. Ning nadyanto mangkono dadi masyarakat ya kudu dadi polisi awake dhewe. Nggih ta? Nggih. Aja njagake personil mergo mung pira to cacahe. Masyarakat Indonesia sedangkan yang sebanyak itu. Pirang ewu wong nggih ta. Nggih, kaya enten lagu cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul kudu saling bersinergi. Betul nggih. Bapak nyuwun dawuh, wah niki wawon di sanyang lho Mas Bayu. menapa? Wonten judul sing aneh-aneh. Mbak Eka duet mendem wedokan. Waduh. Oh, oke. Mendem wedokan. Ayo. Niki. Ayo Kak. Kalih niki nggih. Iya karo didueti Mbak Niki pisan. Oh, nggih nggih nggih. Ayo, monggo nek ngantek kleru Lah, mriki, disel Pak. kowe Kak. Napa? Nek ngantek kleru disel karo Pak Kapolres. Ora iso bentukku kaya gembok ngene kok. Iya. Iya. Arep Ya paling mau iso. cemplungi lodong. Pemasane apa kok keripik? Sindel. Monggo cah diracekke. Ayo. Monggo iki lho Mas Joko. Pak Kapolres nuturi karo sapa wae lumantar lagu mendem itu. Niku. Ayo. Monggo Bapak. Mas, Monggo. Mas Nanda wis siap? Wah, sampun. Oh, niku serba siap, Pak. Pun. Pun siap. Dibutuhne sak wayah-wayah siap. Nggih. Resikone wong tenaga dibutuhi wong akeh ya. Monggo Bapak. Yo. Mboke aku njaluk dikawinke. Kirang migas gedhi. Ora apa-apa. Yo Eka, Mbak Eka sik. Ayo kowe Pak Kapolres sak tole. Wo. Pak Kapolres celuk le awas tembak. Yo liyane le. Karo sapa topo. Cek kok. Kowe ngerti apa ora iki? Lah nggih. Pak Suryono iki Pak Pak Kapolres. Kapolres. Ta. Mulane lemu jawab yo karo sapa Pak Kapolres ta. Angel lho kuwi. Ketawa. Ora apa iki lagu kok iki lagu. Pilih bocah iki wae. Iki iso-iso malah Pak Kapolres bisa dhewe. Lah iki Kok edane lah iki anak di bawah umur. Iki tok-toke kok. Oh, tok maneh, tok maneh. Tok maneh. Yo, diaturke. Yo. Stop, ayo. Bombo simbo wetengku luwe ngono ketanggo aku tukokno. Bombo simbo aku wis gedhe ana prawan coba takono. Dale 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 katane abang dicampuri lopa parutan. Dale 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 rapine gampang paling penting dale kalian. Jadi terus piye ki, Mbok? Jan. Ibu. Aduh simbo aku kenal wong awakku wis mendem wetokan. Simbo ora iso turu awan pengen ketemu. Ora gampang wong bobodoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Ya. Nuruti kancamu. Apa bojo pemadani waktu.
kerja sik baru nikah. Iya to, Le. Nggih, anu. Oh, Aduh. Sewu. Anu Pak Kapolres Mas Leli ngegawa lagu kula, Pak. Go Pak, mengenai kira-kira piye Pak? Kenapa anu enggak di kula ambili. Alah, wis. Tak pateni dhewe. Mulai. Nek pancen niki anti diesel. Mboten tak diesel, Pak. Langsung bedil ndase mawon. Apa aku duwe ndas? Mesake wong keceri jeruke mati ya. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikah. Ya tole dongane mboke muga bae bisa kalasan. Ale Bombo simbo Piye Kak? weteng kuluwe ana ketanbo aku tukokno bombo simbo aku wis gedhe yo. ana Hey. prawan bong apa takono Tole katane abang dicampuri kebabarutan. Tole rapine gampang paling penting gale gawe. gayeng Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Wah, elok pokoke Pak Kapolres iki. Aduh simbo aku wong awakku wis beto-beto simbo ora bisa turu awan pengen ketemu Ora gampang bojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Di mendamu apa bojo memakani watu. wis baik tak kerja sik yo Mesake. Aja turono. Iki ra sik pengangguran kon kerja. Kuwi kanggo pepeling. Wong yen kepengin Arabi ya kudu kuat dodo baune mergo arep tanggung jawab karo keluargane. ngene anake wong Mas. Lah nggih leres niku. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah Iya tole dongane mboke muga wae bisa kalasan. Tepuk tangan ke Pak Kapolres Bapak Ibu. matur sembah nuwun Mas Pak Bayu. Suryana hebat sangat matur sembah nuwun ya Pak. Nggih. Kita mengucapkan kepada Pak Wali Kota dan Bu Wali selamat yang keempat tahun bekerja di Kota Madiun. Kami dari kepolisian mendukung penuh kebijakan pemerintah kota dalam membangun kota ini. Terima Hebat. kasih, matur sembah nuwun. Luar biasa. Monggo tisu, Pak. Tisu, Pak. Mentara.
iki wis diatur iki Malik Slendro, Mbak Dita ayo mriki. Nggih. Kedep tes mak aku nyawa selendang biru. Ngomongane rencana matur kasihane kadung kebaya ungu nanging bane solae esame agane gawe bingung nyata kagunane gede bae gae. Selendang biru amung enake ati nara tekan batin setiamu. Monggo sareng sira luhya selendang biru. Suwek guru Pak ya terus. Ah, yo. Tatapan janjimu selendang biru. Wah. Kata-kataku pembalung sih do bergas-bergas. Mesti anggar sing enong melek kabeh melek. Oh, anggar teguh kuwi jaya ya kabeh jaya. Mbak Dita. Yo ngaturke lagon Banyuwangi, gerajakan Banyuwangi. Monggo, yo. Dibawani sik. Eka. Dalem. Anu kowe leren sik ning kene. Lo leren. Ah, karo Mas Kulantan lungguh kene gendon rukun jagongan piye loro. Oke. Ki jatahe Mbak Dita. Mbak Dita. Kowe Lentem. Ah, iya. Ken iki Mbak Yumu lho Ken. Supaya padha karo kowe mbok anggap kancamu kok. Mbak Yumu lho ya. Iya, iya. kowe Nggih, Bu. lungguh kene karo aku petung. Ya kira kerokan apa petan ya. Ya. Membiak mayone man. Ya. Mambiak mayone Membiak mayone Ah, hei. apa? Jengleng. Ayo apa? Lah milih antara ijo kuning ono cewek Oh, iya. cewek loro kan dadi tak umani kabeh Ya. gleng ngenten iki. Ya nek kowe ning tengah. Ya Pak Dita. Dan kok Janoko nang tengah. Suarane Ya jangan nang kok dem. Jangan noko. Janoko. jangan noko gandeng pelam biangan Gede beram jangan. Main ketok bagus, blangkone dibuka wae. Waduh lah. ayo Jan Bu aku uleng-ulengan lele Putrane sapa iki? Putrane ibu. Iya. Segede tadi apa? Maling. kok maling Mantri. Mantri apa? Mantri cuntek. nyontek apa Nuncek niken. Nyuntek kok milih. Ya nek sing lara kuwi. Nyuntek bojomu. Sepelane biasane Iya. nyuntek bojomu. Ya Pak Dian. nyerem biai nosem
sregemen ning apa jane aku ya ampun. Geger kaya ngene lho. Piye? Eka iso liyer-liyer. Mbok melek. Wis seben. Melek yuke. Wis semen kuwi nek. Melek bule. Ya, Aku dijamong ki lho sing nyelentem ki lho. piye? Dadi pandanganku teralihkan. Wah, Ojo jamong sik to, Beb. karo Cak Trisnawati to. Tresnawati Soekarno iki lho. Nduk, bapakmu sok nandak lho. Ya, diaturke. Banyu wangi kayan kenang wetan sekarang Menika kula kintunaken anu ingkang nyimak wonten YouTube Pak Pur Cepu. Matur nuwun Pak Pur Cepu. Nggih. Nggih, matur nuwun. Pak Tri wonten Semarang. Patri wonten Semarang matur nuwun. Nggih. Kula ugi kirim salam dumateng Mbak Sandirono, Pak Bagio, Pak Kolit. Wis ora Wonten enek kowe ya. Mbak Walu, Eh. Mbak Walu. Wis ora enek piyayine. Lah, kowe kirim donga. Oh lah iya. Ngaji. Jane nek tekan malah kowe nusul tekan. Waya kok nusul pripun kok. Sampeyan gak penak. Ya lanjut. Lar lan kidul lalasangka Boten. Ya aku maca ayah iki lho rasa tak jogeti. Ora sida. Mila Pak Yanto nggih, Bapak Dr. Suyanto wonten Jakarta. Pak Utaryo wonten Beijing nyimak nggih. Nun. Nggih Pak Yanto matur nuwun ning sandale abang kuwi ta. Ngawur. Abang. Weke Yanto le. Ya. kang kalian lihat Mbak Niken, ya. Yuk bareng. Yuk dong jogeti. Nggih. Main dia. Nusantara Pelanggan. Pelambangan Kumelani kemana kali Nusantara Pelambangan Pelambangan Kumelani kemana kali Nusantara Pelambangan Senang usai Westa Otonasa Pirang jaman turun Tamporon ya Yuk gerajakan Banyuwangi. Bawa yuk ya. Kerajakan Banyuwangi
pisan suwun. Gendeng asli pianyu wangian sirasir gandangan gendeng asli pianyu wangian Silat Jan. Tem, Slandem. Banyuwangen iki ana jogetan ciri khas. Jenenge pitik-pitikan. Pitik-pitikan. Contoh kaya Mbak Ditawi. Pripun, Mbak? Mbak Ditawi kok ana. Mbak niki ning gurine. Iya. Ah. Iki yang tak pamerke nek mau arep jogetan. Yo, patetan. Ya, Oh, yo Mbak Niken. Ayo. Malah. Ayo kaya ngapa? Bude. Bude, De. Lah. Oh, ya anu, Nduk. Hati-hati ya, Nduk. Allah. Iya. Yo Mbak, patetan. Ya, patetan. Waduh, iki. Selendem bisa ora, selendem. Ayo coba, Adam. Kuwi kaya pas idul kurban lho. Ayo Mbak Ditama lho, kayak Mbak Dita. Ayo, ta. Ayo. Wah, bar kowe kagenti kayu iso rumasamu. Ngoten. Heeh, ya coba. Patetan ya kembang patetan. Ayo Kak, Bode, ayo Bode. Ayo, Bude. Ayo Bode, kayak apa Bode? Monggo, Bude. Oh iya anu le. Bude. Ayo kayak apa? Oh, Mangga. sidan karo lendange dawa lendange ayo. Lah ben iso nggo gantung kok. Terus nesu. Nesu aku. Ya aja nesu ta. Aja nes ta, Su. Ya ya su. Aja nesu ta. Maksudnya Kuwale kok selendemi lambene nek apa ya? aja nesu ta. Nes ngono. Ya kayak apa? Ayo pitik-pitikan. Mikir digawake. Mikir digawake Mikir digawake. Nggih, Bude. Ya, tangane mangkring. Kayak teko ya. Rada mendek. Mesem. Nah, lambene. Mirsani tamu, mesem. Lambene ngisor digeget. Geget. Lambe koyo wing Kaken. Ya. Ini iki mesem terus ngadep Pak Wali. Sing lambene isor dicokot. Oh. Terus kaya cakil lho. Iki jare sinden kok bento kowe. Yo, patetan. Aku jaluke pitik-pitikan ora kintel. Kuwi kintel. Wong sekrupen iki tesih kenceng sedaya. Ngene kok kintel. Lha apa? Tikus. Jan kaya pitik-pitikane cah cilik-cilik ngono kae. Sing Sing etek-etek-etekan. Kayak dolanan laku batu. Lah kowe. Aku biasa orane ngecas sik. Oh iya. Lah niki puteran Pancen iki. dudu wong niku ya. Nggih, Mbak Dita legase. Ya. Ya kula. Matur nuwun Mbak Dita. Iki ora melu. Ora aku ning ngono sik. Oh iya. Ayo Mbak Suci mriki. Maka. Mbak Suci. Maka. Lure weton bedan. Kur ageng sajak kepranan. Lure weton yoja. Kadyan prasaja sing ageng kadang gembira. Edan yoja urike pancen kaloka tua muda ageng lurik akon indatur ya murah kuwi mas dhewe kami ngomaleke nang sanake nganggo waton kone wonten ing ngersakaken lagon gelo. Nggih. Atur bapak kula piyambak. Wah, saking kula Hendra, putrane Wiknyawa. Ha iya anake sing tukang ngono ya. Men ngirimi pake dhewe men ora gelut wae. Yo iki diaturi gelo ugi dipun suwun menika kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya menika ugi nyimak. Nggih. Mangga. Yo diaturi. Ya Mbak, buka celuk langgam sik. Nggih, ya.
ning ngendi nggonku goleki Halo, halo. bote kepengin ketemu senadyan adoh tak arani mung nuruti karep Monggo Mbak Niken. barang saiki katamu kami lunga ninggalake aku kaya sing ngandel atiku lo konetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandha kandha sing prasaja aja kene kelati aku ora bakal kaya ngene lelakonku kenging ngomong kok beda ketemu tiada pancen dadi kabeh kala hati salawase Ayo Bu Suci. Bote kepengen ketemu Sampeyan adoh tak baleni mung nuruti hati ya biyen ngapa tak ketemu yen pancen titik loku netes kales pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandha kandha sing prasaja aja kami kelati aku ora bakal Hop. Kowe wong gugah sahur. Wong loro kok ngebaki medion. Lah gugah sahur ki ora ngono Mas Lah piye? sahur Batal salat. Yo lanjut. yen pancen lelakonku piye ngapa kok beda ketemu yen pancen kabeh kala ati salawase Atur nuwun. Yo iki Mbak Brili karo Mbak Ayu rene berdua. Wah, ngene-ngene. niki budhe mboten nyambut damel to niki budhe Ongko nek wis wayangan rampung ae ngagek ngono tandang gawe. Oh. Sapa sing ngusuki debok? Kene iki sapa nek ora deke? Oh. Kowe gelem apa piye? Tak bleki.
Aja nesu to gawok iki. Wong nek nesu tambah cendhek kowe. Oh, masane aku iki pentil. Saya esuk saya mengkeret. Mbak Ayu karo Mbak Brili ya berdua anu kencan arep nembang apa kesenengan sampeyan. Loh. Nek jane apa-apa ya isone aku pengen kesenengane apa ngono kae. Nggih niki kompak podang kuning mawon. Podang kuning. Oke. Ning dibawani nggih. Nggih. Lah iya no, maneman ora dibawani. Sing bawa Mbak Ayu ya. Nadyan wujude mung peksi. Peksi kok peksi ya. Nadyan wujude mung peksi. Nduk, bapakmu WA kuwi. Pripun? Mas kula nggih saged nek bawa ngono iki. Ya coba kene coba. Aku karo kanca kurang piye to jane. Nggih niku. Iya ta? Nggih wingi. Lah iya. Wingi pas riyaya bakdo sanjang ngeten. Iya. Aku wis pirang-pirang dina aku pengen nyanyi. Heeh. Kuwi yo ono Mas dhewe nek Medion arep nembang. Lah nggih. Ayo mriki Pak. Mriki Pak. Monggo. Mriki Bapak Peksi. Kok Bapak Peksi beda. Lah niki kepalane. Ah, diaturi sing aku jenenge Yai Sepuh ya dituntun to dem. Oh ya. Nah, ngono Mas Joko di anu dulu diawat-awati. Lah, kuwi jujur dituntun ki picek wae jane iki. Aku sik waras kok. Ngapa? Mumpung kanca-kanca do mlumpuk, nek arep meling-meling apa? Mlumpuk. Aku semari yo, Mas. Aku wis mari. Lancang. wong kancane rung tilik Lah iya. Jare wingi teng trekot. Ya, coba. Nano. Aja kuwi rek kuwi mblasuk ke. Hakawe telining pro suara kok sapi kaya ngene. Pak Wali lho ngantek ya ampun bocah kuwi ya ampun. Suarane elok tenan. Apik kaya rasane bar dicet. Sepeda kok piye? Nanging sayang. Ane. Nanging ngenten sayange. Apa? Cengkoke tiru danang. Oh iya. Iya. Hakawe telining pronto. Asli Medion Mas Yogi. Putra daerah, Mas. Putra daerah. Nah, niku wajib diumbulke. Nah, Medion dalange kuat ta, Mas. Apa ya? Mas Yogi. Terus Mas Aditya Mas Krisna. Adit, heeh. Terus Mas Yogi. Nggih. Terus Mas Krisna. Terus Eh. Yogi. Kok ya mung kuwi tok. Masuk kuwi tok. Ya. Halo. Halus manis nang make. Ngono kuwi mbok rambutnya rasa disemir putih. Gaya. Mencetok enom. Ben ketok gaul apa piye? Modele Pare dudu janganan. Nyambut gawe. Nyambut gawe ra dolanan. Duren cangkokan. Leren lehmu gendaan. Rokok. Ya iya. Ya. Nano. Kula niku wong latah kok sampean ngoten niku. Cakepane Mas Modal. Mas Mandel. Nek mondol rak kupluke kon nyepot. Oh iya. Wasuwe nggon kula lono. Ora senes niku Mas Debles. Oh. Bisa karepe. Sik dadak gelem akeh men. Wasuwe nggon kula lono. Tak kira nek aja nganti kleru. Napa? Gak demen wis suwe nggon kula lara. Ya lara tenan anjir. Gak mari ya, Mas. Goleki.
si podang jenar saking makna kulit macan mau wis nano hebo bunga ing rasaku nyanding bisa dadi Ombo. tombo tombo ya tombo anu oh garukan Mas Yogi niki mboten suarane tok sing apik. nggih Wah, jogete. apa ya Nggih, coba kau ya cak waras coba dadi kendangi podang kuning. Mas Yogi dalu dengan putra daerah. Putra Harapan daerah. apa untuk Kota Madiun? nggih sing jelas niki kagem Kota Madiun Nggih sampun jelas kok. Kota Madiun sampun jelas. Mapane pun nggih ten mriki ora pindah-pindah. ngeten saya ada pantun tuku es ning Jakarta. Nggih. Selamat sukses untuk pasangan Mada membangun Kota Madiun tercinta. Amin. Ela. Besok Ela niku. weekend tak dalan-dalan nggih. Ya Mangayu Bagyo. Petro. Ya, Mas Ya. Lentem karo Mas Joko kan lega khusus sing juga. Khusus. Mas Yogi. Ayo, manduro. Ya wis sing bener ya Manduro. Benerno to Mas? Manduro. Ya. Coba ayo. Nenoi Esuk awane ngomah kesora krasan luyuran golek sing tak sayang mubeng mi beranggon wong golek ora krasa esuk awan nganti bengi monggo Cak Liwon, juga Cak Liwon. teman yen nganti liya kang yaya kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kademan sarwi ngoceh dheweke ngaleng penclokan tak suwon kon nyanding slirane ora bekal atiku daging pamliyan yen si podrangan tutut hati sebrana Ayo, dangdutke. Cara yo bareng. Keluyuran
saming ngepong kebencana rendik saka kataman saming ngoceh dheweke kalih entuk tak nyuwun mbak sengise padha kuning agawe pikirku ombe retireng tak sawang tambah manise ibu bunang yen sampun nyanding sirahe radeka atiku nganggo wong liyan yen sipodang antutut ati kanan ora mendung atiku kan kaya kedatangan asratan disosoikan mulut Matur sembah nuwun Mas Yogi. Wah, jan Mbak Ayu karo Mbak Brili le nembang sing geget Caliwon.